Tarik sis. Ya. Sumangka. Diweki anding-anding kaya lontek. Apa? Si keliru, tak kira gue ngene re. Mati boleh gencu. Mas ketemu mas sekarang nih. Wes, embo. Eh, lipstick ya mas tinggal nih enak dong. Lipstick buat mascara Parman ini. Lu mascara, obat, lu. Wah, lamilnya jadi lo. Cepat tak kalah kok ya? Kalah tuh. Kalah kok. Ngeri bos. Mending jomblo daripada ngepek lah. Ya ngapain lah. Ya Allah. Atau ini sok gue sih. Ya Allah emang. Bucel iki piye bucel? Bisa. Ya. Lah iki rono. Haya Allah Allah lan ora. Lah iki apik Mas nggo foto iki. Kelu yuk wae kelu iki ya. Yo Arman yo opo? Iku opo? Halo. Aku lo enggak? Aku lah. Halo, halo, halo. Cimiti, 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 Mbak Tita. Lah, lo aku lo lah, Mbak. Yo, iki wong sugih karaktere. Kuwi wong melarat-melarat. Lu kok ngono aku kan iki. Ya salah. Malah ngene lah. Dene jalan-jalan dhewe. Rambutku ndi? Kuwi ala, bos. Loh, gua rambut ini mesti nyuruhnya mati mah, Mbak. Enggak. Rambut gua aja. Apik ngono. Seksi nih, Ar. Udah awal lah. Tarik, sis. Ngomong. Tarik, sis. Mak, kamu belajar ya, nak? Sama ayah, sana. Tarik, sis. Ayah bekerja dulu ya. Semongko. Semongko. Iku coba apa? Iki kok coba. Mbak. Aku ngene apik-apik ngontot dut. Mbak, sing video iku lho. Mbak, kamu kesini sini jadi siapa? Agus. Mana Agus? Coba panggil Agus. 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 Aku Mbak, aku wes. Yo ki.
Cikang lah. Tor yo, bojoku iku lho. Apa? Pilot. Iya. Ala opo? Bojoku.